Apa kuwi Bagong? Mati kau. Aduh. Tur babar pisan ora ngerti karo Subasita, ora tepung karo Udanegara. Racake tamu yen abdi utawa kawula kudune laku dodok. Parandene ngadeg nyak mongko ora serandalan. Jane mbiyen aku wis ngangge slop ning dilokne cah-cah. Memperno mboten ngoten iki. Omongane wae ora cetha. Tur nun sewu. Ngangge sabuk gedhe tur nggen mburi ini ditulisi. Lho niku lho, preman getas niku lho. Iki jane bayan apa preman nek kaya ngono kuwi ra. Men sak uni-unine ra apa-apa. Wis aku dilokne karo Baladewa ra apa-apa wong nyatane aku ya ngundang kowe teko kene sewengi utuh ya bakal ya gratis ben ra apa-apa. Dilokne piye wae manut sing baku aku sowan marang Sinun Prabu Duryudana. Bagong, Wonten dawuh padha Basuki anggenmu prapta. nami kula Bagong Senes Basuki. Tegese padha Raharja. Raharja ni guru kula SMK rumiyin. Tekamu padha Slamet. Slamet niku dosen kula Pak Slamet M Hum niku senengane wayangan. Omong karo kene angel men. Angel rasa digarap. Lah iki wis. Bola bali anggere pasewakan apike kaya ngene ketekan dagelan ya wis ting celebung ting celomet ngono kuwi. Ratata babar pisan. Monggo ya lingguwe iki jane lek dipikir aku terus Bagong karo Sengkuni wong telu padha tuweke lho iki janjane. Jejer telu ning rumah saku wit sore celometan ae mun aku. Ayo. Monggo janjane mau sore mau karo anake Bathara Indra wis diajar entek-entekan lho mau. Apa? Dapuk sabrangan mau. Iya. Tak sawang aku linggih ning kursi yo jan pancen ya kuwi polahe ora umum pancen. Nolah. Ayo. Yes pancen lagake pancen ngono kuwi kok. Padha becik Bagong. Nggih wilujeng niskala nering sambikala mboten langkung sembah kula kunjuk Sinun Prabu Duryudana. Ya Bagong wis tak tampa, ora liwati prayogane anggonmu lungguh. Matur nuwun pangraos mboten kirang sakit anggen kula ngabiyantara. Bagong padha becik. Dagelan elek Bagong padha becik. Nggih sinuwun mandura sowan kula wilujeng nering sambikala mboten langkung kula Bagong ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sinuwun. Ya, ndak tampa Bagong, ora liwat pangestuku maragake tampanana Bagong. Nggih, mang delem mriku kapan-kapan kula jupuke, nggih. Wis celometan meneh. Bagong, kowe tek ora mangkat, mesakne gareng lho Bagong. Sing makili kowe gareng dadine ngono kuwi. Pancen kula niki metu saking grup sing jenenge Panakawan kula mandireng pribadi niku. Becik Bagong becik. Nggih, becik. Nggih sowan kula. Anu penemban durna sungkem kula konjuk. Ya tak tampa. Ya Bagong. Dipenakne nggonmu lungguh Bagong. Sapa nggih? Patih Sengkuni. Lah, cek urip to kowe. Ya isih Ora iso mati piye? lah KTP ku seumur hidup ya. Bah. Ya muga-muga panjang umur ya kowe ya. Mergo nuwun sewu aku niteni wong model kaya kowe marai ora tentrem. Ben biyen nganti saiki aku niteni wis to. Angger enek Sengkuni ngendi wae mesti ora rukun. Ora ngestina, ora ngamarta, ora mandura, ora njaten pisan. Arep wayangan kok enek Sengkuni ora ora dadi ra sida mergo kowe seneng icuk-icuk, seneng provokator. Ora lek iki aku manut kok, aku bengi iki manut. Ya wis tak dongake kowe awet urip Sengkuni. Ya matur nuwun. Bagong, Wonten dawuh janur gunung kadengaren. Kowe teko ning Stinggil negara Ngastina ana parigawe apa? nggih nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gonge samudra pangaksami menawi sowan kula menika ngganggu damel ing sami pirembakan wonten ing mriki.
lan kula nilar ing Subasita tata krama seba tanpa piniji yektosipun ngeten sinuwun. Was kemawon nggih wigatine sedya utawi inti permasalahan kula sowan mriki. Nah ngeten. Ambak Bagong niki mung dagelan nggih to. Kula metu kalih Petruk kalih Gareng pol-pole Gojek bar niku nembang. Ngetutke satriya Mbandara Janaka Ndara Abimanyu mlebu alas terus perang cakil ngoten niku ning kula niki janjane mikir kula janjane niku nuwun sewu ati kula niki janjane bingung yen nyawang karo polahe nuwun sewu para Sata Kurawa siji ing atase Kurawa karo Pandhawa ki lak tunggal darah padha-padha tedhak turun satewarga kenapa wiwit kuncung nganti gelung kok ora bisa rukun mangka Pandhawa iki kulit daginge Pandhawa ki adine kenapa rina wengi kok tansah dijaili diarah patine niku siji loro sampun kondang kaunang-unang nggih to bilih para Kurawa niku kedunge kanistan ulekane kamurkan mangka teng mriki sampun kathah para brahmana pinunjul wonten Resi Bisma wonten Resi Durna wonten Narpati Ngawangga lan asring sinuwun Prabu Baladewa tindak mriki ingkang rinten dalu tansah tutur dumateng kautaman lan kebecikan ning nyatanipun kenapa kok Kurawa tetep dadi wong elek Kurawa dadi wong mrusal. Lah niku ingkang kula suwunaken prisa. Wong nakal niku lumrah, wong beling niku lumrah. Wong gawe dosa angger menungsa gawe dosa. Ning mestine ana watese kapan le tobat, kapan leling Purwaduksina. Ning nyatane wiwit riyen ngantos sakniki kok Kurawa tetep nduder kanistan, nduder dumateng kamurkan. Gawe kesruh, gawe geger, senengane nyiksa karo para kawula. Niku sing mangker sakniki niku pripun? Nuwun sewu nggih. Kula kalih Bapak Semar nate dipun dawuhi, "Gong, menungsa ki klebu makhluk sing sampurna. Luwih sampurna yen ditimbang karo makhluk liya-liyane, merga menungsa duwe mutiara sing cacahe 4. Siji ya kuwi agama, loro akal, telu moral, angka 4 rasa isin. Petang perkara niku dadi mutiarane menungsa. Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan supaya menungsa yen nindakake perintah ngedohi cegah bakal pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Niku mutiara angka sepisan nenggipun agama. Lah, angka kalih mutiarane menungsa niku akal. Akal niku gunane nggih ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Yen ana perkara apa wae, ana permasalahan apa wae, niku sing mulur niku akale. Mutiara ingkang angka 3 niku moral. Moral niku wonten gandeng cenenge kali budi pekerti, tingkah laku, tindak tanduk, muna-muni ingkang trep karo lajere kautaman lan bebener. Sing pungkasan mutiarane menungsa niku rasa isin. Nggih. Sing duwe isin niku namung menungsa. Yen arep tumindak elek kudune duwe isin, yen arep tumindak dosa kudune duwe isin, yen arep nyolong bondo negara kudune duwe isin. Merga menungsa duwe mutiara 4. Ning bareng kula pikir, kula nalar, Kurawa niku mutiara 4 kala wau mboten wonten ingkang dipun ginakaken. Agama ya disingkur, akale ya wis ora dadi, morale ya wis reget, rasa isin ya wis ra duwe. Lah, ing atase mutiara 4 wae kabeh ora ana sing digunakake dening para Kurawa. Lah kok sampean bedengkrang linggo sila tumpang dadi ratu wonten negari Ngastina. Negara sampeyan arep manggawa teng pundi? Ha. Arep manggawa teng pundi? Mongko yen mutiara 4 niku sampun mangtinggalke agama, moral, akal, rasa isin. Sampeyan wis ora nek bedane karo sing sikile 4 pegaweane jegok turun dalan. Wis ora nek bedane. Niku kudu mang penggalih saestu sinuwun. Padyatri sang kapirang Renang bo kinempit-kempit
suh sangreknaning bawana ya si tukang walang abdi nun sewu aja nyawang Bagong aja nyawang kula mung Panakawan aja nyawang kula mung kere sing jenenge wong ngomong kudu dirungokke aja disawang sing ngomong sapa ning mangrungokne intisarine sing kula omongke kira-kira bener napa kleru yen pancen bener ya mang benerke sampean mang introspeksi mang mawas diri ning pancen ucape Bagong niku kleru mang klerokke sampean ki menungsa dudu ula lek ula niku iso ntelungsungi sampean suwe-suwe kalih Kurawane bakal ya mati ngenteni timbalane Gusti ingkang Maha Suci yen timbalan sewanci-wanci aja nganti nguciwani urip ning donya besuke bakal ngunduwa ing karma lho niku lha sampean dadi ratu, wong nyatane nadyan dipilih karo para kawula, ning para kawula do mang peksa yen ora milih Duryudana, kabeh mang siksa. Lah ngoten niku pripun? Mila dene samangke kula butuhe ngajak dandan-dandan kalih sampean. Yen kira-kira ora iso tumindak utama, ora bisa dadi ratu sing berbudi bawa leksana, ora iso dadi pimpinan sing mang amanah, sampean mang mudhun aja reka-reka dadi ratu malah ndeder dosa pirang-pirang sampean. Dojo muntap lir kinetap Dukayayah sinipi dojo pangmawing wengis Netra kocak ngundara andir Panuk semaning jajalanat Mung sak dapure Bagong parandene mejang kaya wong sing pinter gegem jimat duwe kawruh sing mumpuni. Bagong. Bagong, pancen dawuh. Ripalungguhan iki kowe ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Sing ndok ucapake wong Ngastina kabeh iki ngerti lan kudune kowe mawas karo diri. Dapurmu ki apa kok mejang karo wong Ngastina? Tur sing ndak aturake ngarep sing tak kandhake ngarep iki pasewakan agung pasewakan sing kebak pakurmatan sing kawibawane gedhe pasewakan sing semua sing kudune sing medhaya rene iki lupute pendhita ratu elek-eleke satriya lah kok kowe iki teka kene iki karepmu piye cetha lamun to kowe minger kiblatmu ora bisa mawas diri karo kahananmu mulai palungguhan iki kowe bali yo kowe baliya kowe butuh sangu pira ngaranana kowe tak wenehi dhuwit kowe baliya merga ning pasewakan iki kowe ora baku kowe ning pasewakan iki ora wigati mula kowe lunga kowe minggat to Bagong kowe kula mang tundung lunga merga mang anggap Bagong teng mriki niku mboten penting nggih. Yo, nyatane pancen kaya mangkono. Kula manganggep mboten baku. Nyatane pancen kaya mangkono. Sakniki dicek riyen. Baladewa karo Bagong iki luwih penting endi dicek riyen. Lan sing menang menghakimi dudu Bagong, dudu Baladewa, ning sing menghakimi kabeh sing padha lenggah. Nuwun sewu. Baladewa niku pamane mboten metu nggih dalu niki. Mboten masalah. Mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, lek nganti Bagong niki mboten metu, Panakawan niki mboten metu, mesti para pamirsa penonton kabeh do gelo. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Rungokno kupingmu kuwi. Bocah iki rene sing ngompani dhewe barang nekat bocah iki ora. Kowe meneng aja lulalu. Pendhita membleguduk ngendel-ngendelake. Oh, oleh. Ala apalane gur kuwi.
mesti lule semua rantai. Wana dadi alas dadi wana jebebek hawela. Irung gajah jenenge telale, nggih guneman jenenge lambe. Wong wedok metu bengi jenenge lole. Mesti ngono ta kowe? Sapal karo Banyolamu aku. Oh, meneng sik. Iki ra bakal rampung ning haho. Kowe nek kendele iki lah ngene wis nekat pokoke kendel. Mati tak wujute. Kowe wani mati tenan, wani sengkuni. Sebabe apa? Allah, timbang ning omah ya dioyak-oyak kredit modar mbok wis. Bagong, Apa? tembungmu wiwit nyangklak karo aku, wani karo Baladewa. Anane Bagong wani karo Baladewa mergo sampeyan ngias karo aku nyepelekke karo Bagong. Kowe merintah karo Bagong, kowe awene dhuwit, kowe ngaranana dhuwit pira? Lho, pancen kula niku kere. Ning ambak kula kere lak kula mboten duwe dhuwit. Lho, piye to omong aku ya? Ambak kula kere ning lak kula menika duwe jati diri. Ngono. Nadyan ta kula wong melarat ning kula niki ya duwe adeg-adeg. Apa-apa diitung ngangge dhuwit, apa-apa diitung ngangge dhuwit. Gong kowe minggato tak wenehi dhuwit. Ora iso perkara rampung ngangge dhuwit. Buktine wong jaten bengi iki tanpa ngangge dhuwit gayenge kaya ngene. Ayo. Oh, lolek menengo sik, Dur. Senengane kok. Ayo, ngene ya kowe. Anane Bagong wani karo sampean mergo sampean wis ngias karo aku, nyepelekke karo aku. Kula percaya Prabu Baladewa sampean ratu, ning ratu lak teng Mandura. Teng mriki sampean kalih kula derajate padha, sampean tamu kula nggih daya, sampean entuk wedang sak gelas kula nggih sak gelas padha. Ora nek bedane. Mbok sampean ki ngelingi, ambak sampean iso dadi ratu ngono kuwi, lek mbiyen ra tak coblos, ra dicoblos karo wong kene, ora kelakon dadi ratu lho sampean ki. Pas saiki dadi wong nduran nyepelekke karo ngisoran. Nduran iki tanpa ngisoran. Woh, sampean ra duwe masyarakat. Ngisoran tanpa nduran ya ora bakal entuk pengayoman, mergo ra duwe pimpinan. Ning ngisoran karo nduran kuwi sing penting ngisoran. Nduran tok ngangge apa kuwi jenenge ngisoran tok ra ngangge nduran. Sampean wani sikan metu kok omah. Sik mani sampean. Ngisoran tok ning ra ngangge dhuwur wani sik kendel wong lanang-lanang kuwi. Saiki mang bayangke penting ngisoran. Saiki pamane sampean ngangge dhuwuran tok ning ora metu kok omah njur kledang-kledang ning lapangan kene tanpa ngangge ngisoran wani sampean. Hah? Aja, mongko wong lanang ra ngangge ngisoran terus mlayu, suarane mesti pak pok ngono lho. Kowe iki guneman apa iki pasewakan? Sampean sing miwiti reget iki sampean, sing miwiti kesruk iki sampean. Yang pancen ngono tegese kowe jarak perkara. Kowe jarak perkara, kowe teko kene mesti dikongkon karo bapakmu Semar. Wis bola-bali makaping-kaping ing sasi iki mesti Semar bangun kayangan, bangun jiwa, bangun jiwa. Nanti aku bosen aku. Kuwi janjane ponokawan atau tukang material. Kowe mesti dikongkon karo Semar, kon dandani jiwane wong Astina ngono piye? Semar ki kon mawas diri. Bapakmu kon eling karo Purwodasina. Wong sekeng, kere, omah wae kaya ngono wujute. Parandene reka-reka mbangun jiwane wong Astina kongkon karo Bagong. Ora bakal bejaji mergo bapakmu kere kon ngopeni awake dhewe iso urip wis kuwi matur nuwun. Kok ngandani karo para Kurawa lantaran kowe Bagong. Bapakmu iki karepe piye? Semar karepe piye? Rut kanang wojo hidupnya mangolo jogro rauban brabak benang yebo kaya ngono njaluk payu ora iki lek iki rame tenan lek iki wis janjane aku mau janjane wis anu lho, aku wis iso ngarah-arah lho. Ya sak elek-elek Bagong ngerti tata krama ning kepeksa aku ri palungguhan iki lingguh ning dhuwur. Mau nyatane ngerti tata krama lingguh ning ngisor. Anane ning ngisor iki luwih penak lek dhuwuran njukuk jajan isin. Lek ning ngisor njukuk makmuk malmil ora apa-apa. Ngene Prabu Baladewa, saiki beda hitungane.
Kowe arep ngina karo Bagong monggo, ngelokke karo Bagong monggo. Ning kowe nyandak karo ayahku lho ki mau. Lho, Papa Semar kok iso kok jarak ki lho. Hah? Kok iso papaku kok elok-elokne teko kene mongko aku teko kene ora pamit karo bapakku, ora njaluk pangestu karo bapakku. Bapak ora ngerti lelakone. Tur aku sajeke urip ora bakal njaluk pangestu karo bapak, mergo pangestune bapakku wis ra mandi. Aku mbiyen arep lunga ning Kalimantan njaluk pangestu karo bapak. Pak, aku arep lunga golek gawean ning Kalimantan. Pangestonono, Pak. Bapak muni, "Ya Le, Gong, muga-muga ning kono ora nek apa-apa." Tenan ning kono belas ora nek apa-apa. Iki ora nek sangkut paute karo bapak. Ya Allah, Baladewa piye to bal iki bal? Iki ora nek hubungane karo Semar ya gene kowe ngina karo Semar, mak elek-elek. Hah? Mak apa sepelekke? Hah? Kere gedibal 17 wong sakeng. Kowe ngelokne karo ngono ki mergo kowe ora ngerti karo sejarah. Sapa to sejatine bapakku Semar? Lho, bapakmu ki Panakawon. Iya, saiki mbiyen sapa kuwi ngerti ora? Ora ngerti, ora tau ndelok wayang kok kowe. Bapakku ki sejatine dewa, mudeng ora kowe? Dewa kuwi piye? Pukulun Bathara Tunggal ya karo Bathari Rakti. Kuwi duwe anak sing cacahe 3, siji Tejamaya, angka 3 Manikmaya, sing angka 2 ana tengah kuwi bapakku Semar nalika ning kayangan jejuluk Pukulun Bathara Iswahyudi. Ismaya. Hah? Ismaya. Iswanto, Ismaya. Oh iya, Ismaya. Hah? Dadi ya Manikmaya iki sapa? Bathara Guru. Bathara Guru ki adike bapak. Dadi derajate luwih dhuwur Semar. Yen Bathara Guru ki mung guru, yen bapak ki janjane dosen kae. Ning ya kuwi kontrak mungan. Ngerti ora? Mula ya sak geleme dhewe mergo mek kontrakan ngono. Ha. Ngono kok kowe kira ngerti karo sejarah ngelokke karo bapakku Semar. Astagfirullahaladzim. Ora apa banyu bening le wa, kowe wa. Kowe ora ngerti karo sejarah. Gelem sugih, bapak wis sugih kan biyen. Sing dadi ratu ana kahyangan Surabaya ki bapak. Suralaya, Surakarta Hadiningrat. Utuh. Suralaya ki bapak. Ning bapakku ora mendem karo jabatan, ora edan karo kelungguhan, ora milih karo kehormatan. Mula milih dadi kere, milih dadi batur, milih dadi Panakawan. Ora kaya kowe edan jabatan. Angger arep nyalonke, oh iya tenan. Ning desa-desa teko ning omahku, Gong, aku sing teko. Iki taun iki aku arep nyalon neh, Gong. Tulung ya, Gong, engko piye carane wong swara wong desamu nyawiji kempel ning aku. Aja kuwatir nglek wis aku kelakon dadi ratu, dalan ngarepmu tak aspal alus kaya pipi prawan. Ning nyatane piye? Saiki wis dadi ratu ta kowe? Dolan nang nggenku, ngarep omahku lho kaya kali saiki malah. Piye janjimu mbiyen tanpa bukti piye? Mongko sing jenenge ratu ki hambeke berbudi bawa leksana, berbudi remen geganjar, bawa leksana. Apa ki ora nglincati sabda sing kawedar. Ning nyatane sabdamu ki ning ngendi wong Banarta wis reneng lho mongko. Ayo muni kowe. Apa rumangsamu sing kendel omong sing iso banter omong kowe piye? Bagong, apa? Bagong eling-eling. Eling-eling apa? Ya ini kok eling-eling ora. Karo pejangan apa piye ora? Kowe ngerti karo tata krama. Aku ki ngerti karo tata krama, lek ora diajari, ora diwarai karo Baladewa ora kaya ngene iki. Wis, iki aku saya ora kajen. Musuh dagelan lek ora bakal aku duwe kawibawan. Ora perlu dirembuk ning pasukan saru dinulu. Allah ditonton karo para punggawa Sentana Praja. Ripalungguhan iki ayo petung karo Baladewa. Metu coba. Apa? Ayo metu coba. Kowe arep ora tanggung jawab kowe mesti kowe. Kok iso ngejak metu njaba lho. Hah? Kowe arep wegah resiko kowe. Metu njaba.
Ya pancen bener jeneng metuin njaba. Lek nek tembung metu jero malah lucu, metuan jero piye kuwi? Tekan dinti ayam tak minggat kowe. Ayo, metu njaba hitungan karo bala dewa palas. Ayo metu. Dah yuwanggung manguncang niti. Wah ladala. Dagelan elek Bagong. Kowe Bambang Haswa Suta Utama. Yo dasar para nyata apal karo jenengku sing komplit. Apal to? Artine ngerti kok aku. Bambang Haswa Suta Utama. Haswa kuwi jaran, Suta ki anak, Utama ki apik. Kuwi anak jaran sing apik kowe. Bapakku pendeta. Iya ning mbokmu jaran le. Iblis lanat muni sing ora-ora widodari. Widodari ning asline bapakmu pancen gragas kok. Ndridis kok Pakmu Durna. Ngatasi akeh wong wedok ayu. Musuh iso jaran karo Pakmu apa eneng. Ora usah guneman sing ora-ora. Ripalungguhan iki petung karo aku. Kowe arep milih tanggal pira lek petung karo aku? Lho, kok tanggal piye? Lah jare arep petung. Tanggal pira komplit apa ora? Iso aku. Dudu kuwi. Hah? Dudu kuwi. Ning kudu panjer lek ora panjer batal neh ndak ora. Ayo batal cilaka. Ya ora cilaka lek kanggo beku batal ya wudu nah. Ah, wis ora. Beda sing dirembug. Beda piye karepmu? Wah, iblis melu-melu wae no. Aku iso mantele putra mantele putrine Bang Kamit kok. Lho. Wateran Bang Kamit barang ngopo kuwi? Aku dijak piye gelem. Lek musuh Puntadewa aku ya halus, Mas. Musuh karo Werkudara aku ya iso antep suaraku. Musuh karo sing jenenge Baladewa aku ya iso galak. Musuh karo kowe aku ya iso kaya kowe, Mas. Lha ngono kowe. Cekak cukupe Ripalungguhan iki kowe minggato. Hah? Kowe minggato. Kok minggat sebabe apa? Mergo kowe ning Ngastina iki gawe kesruh, gawe gendro, gawe geger. Mula Ripalungguhan iki aku isih nyaman karo kowe. Yen pancen pengin slamet, pengin nekseni ramene kamardikane bangsa taun ngarep, kowe minggato. Lek aku ora gelem minggat, kowe arep ngapa? Kowe ora gelem minggat sebabe apa? Mergo sing kulino minggat ki dudu aku. Sapa? Sri. Sri kae. Mendhi gampang minggat. Lek Bagong ora iso no, Mas. Aku tak apa mangkat koma wis pancen aku wis dadi sumpahku ngelekke karo wong Ngastina, men eling karo Purwadaksina, men eling karo bebener lan kautaman, men Kurawa sadar kabeh. Kok nganti Kurawa do ora sadar, aku nang kene luwih becik mati ya. Benjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis. Bersang maweh gandrung. Sabarang kadulu ukir moyak mayik. Tangkis. Tangkis. Bagong, Apa? menyonyo wisan ndasmu. Ora apa-apa, pecahan pisan ora apa-apa, Mas. Ngapa ngurip saya rekoso malah bensin mundak saiki. Wis ta patenono ora apa-apa. Aku tegel mateni kuwi tenan. Lek tegel patenono wis dibuktekke wae. Kira-kira bengi iki sing mati Swatama apa Bagong? Hah? Buktekke wae. Mergo lambar aku iki kautaman, Mas. Ngandikane para pinter, dawuhe para pinunjul kae, wong becik ketitik ala ketara. Sapa sing bibite oleh kono wahyune bakal sirna, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Kuwi. Hah? Lah arep wani-wani ya, Mas. Tuwane tuwa Bagong, ha? Pengalamane sugih Bagong. Wong iki bayi wingi sore, Dik. Ha? Arep njajal karo Bagong maju kira-kira sapa sing kelakon dadi gotongan. Ing kene dadi dalan patimu. Suwek sakmu entek sangumu kowe mau.
Ah. Wah. Ah. Wah. Wah. Mundur. Karto sugih merem wis ngarani, ketoke sugih ning dipek dhewe wis. Ora gelem dana driyah, ora gelem sedekah, tarikan ya angel iki dapurmu wis. Iblis muni sing ora-ora. Ayo maju para narsa. Ngarsa. Ing kene dalan patimu wis. Ayo. Cekel kowe ngene-ngene. Cekelen aku, iso nyekel Bagong padha karo iso jaring angin. Omong apa? Ora iso. Apa kowe? Kurang cepet, Mas. Loh. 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 Dian. Wah, ambune emping parat. Ngerti ya, Le? Oh, ha. Oh, wait. Oh, ha, oh, ha. What? Ah! Jar aku. Wah, atas bae ngono. Ayo, lelengo yen musuh aku. Padat ngene. Hah? Modar kowe. Welo. Hah? Modar kowe. Welo. Hah? Modar kowe. Welo. Hah? Modar kowe. Welo. Modar aku. Welo. Wah. Ah. Ah. Wait. Wait. Wah. Ayo. Tak colongne speaker ayo. Wih, please tenan nih. Ayo. Maju apa ora ngarsa. Aja ngono iki gilani. Obah dhewe kok. Karepe dhewe lho ngene ora tak obahne. Embo angger ngerti sinden obah dhewe ngene iki lho. Gilani ora. Hah? Ho! Ah! Ho! Ah! Hot! Hot! What? Aduh, Ayo tambah to. Ayo sing semangat. Ben taun ngarep iso wayangane, ayo. Wah! Oh. Wo! Ah, ah! Wo! Wait! Oh! Ah! Ho! Ha! Wait! Ah! Lo! Ah! Lo! Ho! Hop! Ah! Ya! What? Ah! Wait! Wah, sekti tenan duwe. Sekti apa? Hush! Ho!
Bathara itu kang gelut ning orkesane nggawa gir. Ayo, tibane girku, pecah entasmu e. Ho ha ho. Ha ho ha ho. Wat. Wat. Ho wat. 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 Ngendel-ngendelne. Preman bulu kok dijarah. Aku sing jaga perumahan ngerti ora? Sawangan yo. Oh, lepas tangan yo. Oh. Kau bunuh Brigadir J. Angkat tangan. Tembak. Yat. Apa kuwi, Bagong? Mati kau. Aduh. Ini iki anggaran musuh gede malah ora gelem ini lah. Wah, wes. Bongkon rasmu ya. Kowe ngene iki dolanan. Omi, kalau kamu tidak menerima cintaku, lebih baik aku mati saja. Saiki wae. Kula Dewa Narpati Dwinareswara Kresna nalangkunging tresnanira mring Sang Hyang Tanon Dinawi. Apa wis tetek rasamu? Wis mantep sediamu, wis golong gilik kang dadi kekarepamu wani adu arep karo Baladewa. Yen kowe menang karo para Kurawa memper merga pancen wiwit kuncung kanthi gelung Kurawa iki ora duwe kaprawiran, ora duwe kadigdayan. Ning yen kowe adu arep karo Baladewa kan njaluk umur pirang dina kowe? Ora usah kakean cangkem. Saiki dibuktekne lah ya ora usah kakean omong ngono kuwi. Wis kondang Baladewa angger perang mesti bengak-bengok. Ning mbok pisan iki karo Bagong rasa bengok ngapa ta? Aku ki ora budhek aku. Iso ora? Diketokne kaprawirane tanpa bengok. Bagong. Ada. Kowe gelem lu ora? Hah? Kowe gelem lu ora? Apane? Kowe mikato. Jare aja takut tukal kowe. Wow. Apa kayak lu sok kene? Ayo maju terus Lho tabuhane aja dibaten. Ngono kala-kala rasa bengak-bengok no. Ketokne sementing ngantem des-des ngono lho. Ora rasa bengak-bengok mbrebeki. Ngerti ora kene iki perumahan. Bengak-bengok kaya entuk-entuk dhuwit kowe ora. Blandang Nenggala. Alah Nenggala aku wani aku. Buktekno wis to. Saiki lho aku ora wedi karo sapa-sapa yang mrek kowe karo Baladewa. Mergo pamane aku matiku mati utama mbelani bebener karo kautaman. Ora mingkem lambemu tak jur kuandamu tenan lho. Maju.
Apa iki? Ora entuk nyekel kuwi. Wah, gawedhe. Oh. Pamer kowe iblis. Blaleng. Yen ndak tutuk-tutukne Baladewa sing bakal kuwirangan. Ora perlu didawakake lakon iki, Bagong. Kowe tega karo Baladewa kuwi tega karo dapurmu. Gelandang nenggala pedhot kulumu. Aja miyet. Tan samara pamoring suksma sinukmaya winah ya ing asepi sinimpen lenging kabu iki Lurah Bagong beda kalian dina-dina ingkang sampun kepungkur ketitik duwe daya kekuatan ingkang linuwih kaya sinebul dening dewaning kasekten lan kadigdayan duwe Mulatnata Mandura ngasta wujuding senjata pamungkas Kyai Nenggala mangkono reka-reka Ki Bagong melu-melu Ki Semar anyepeng kuncung parandene sejatine datan darbe kuncung ning merga saka wantere pangesti pramila duwe daya kekuatan mijil saking anggane Dawana Muruk nabrak mring anggane Sang Baladewa Kuntal kapratondang pedhek kuluwe lanat setan membo menungso dapure Bagong ning Ngastina gawe pengiram-iram aja gleleng ing kene dalan patimu wah iblis tenan ya langening kalang buana klarapan dan moncar mawali-wali wiwit ana ing pasewakan
Aku lak wis kandha. Wong nandur bakal ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing dandake bakal ngendho. Hah? Duryudana. Kowe wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Mongko ambak Bagong, aku ki duwe gegayuhan sing utama, pamrih padha-padha trah Saptawarga, putune Sang Wyasa, Pandhawa lan Kurawa ki duwe budi luhur. Ning nyatane kandhaku ora kok gugu, malah aku kok arah patiku. Entek-entekmu kaya ngene iki lho. Hah? Rina wengi kowe kumpul karo racunmu sing jenenge Patih Sengkuni. Mula ya iki sing dadi dasar kowe rantate srawung karo tumindak utama. Aku mesake panandhange para kawula Ngastina sing kejiret dene kasangsaran merga saka kamurkanmu. Mula gelem ra gelem dina iki kowe Duryudana karo kowe Sengkuni manut pranatan hukum praja sing lumaku. Kowe wong loro tak lebokke ana pakunjaran negara Ngastina. Mengko meja ijo Ngastina sing bakal nemtokake paukuman kanggo Prabu D karo Patih S. Kowe kira-kira nampa paukuman apa? Yen ora diadili karo pengadilan sing bener-bener saadil-adil tan wurunga kowe saya ndadi anggenmu murka. Hah? Kowe ngunduh kudu tak adili aku njara kowe. Aduh, mati ya. Mati apa ya? Ayo. Lewar ngawur wonten negari Ngastina mriki menika dumados saking para lurah-lurah sami ngaturaken panuwun dumateng Ki Bagong sejatosipun menika ingkang dipun tunggu-tunggu menika ingkang dipun anti-anti. Kula mangertos jengandika sampun paring pengadilan dumateng Ratu Angkara Murka Prabu Duryudana. Sejatosipun para kawula menika kepengin enggal unjuk rasa, kepengin gugat kalian Prabu Duryudana nuntut dumateng adil. Ning nyatanipun boten gadah daya menapa-menapa. Saben-saben unjuk rasa tartamtu mesti dipun pejahi. Menawi boten dipun pejahi lajeng ical ngoten kemawon boten wonten sejarahipun. Mila kula ngaturaken panuwun Ki Bagong. Matur nuwun Ki Bagong. Matur nuwun Ki Bagong. Yo. Suaramu nek kaya ngono. Kula asli ngeten iki. Oh yo. Ngarep apik men kowe. Lurah ngendi iki? Niki ndang dumateng kula Lurah Ndagen.
Iki sing gedhe dhuwur iki Lurah ndi? Kula Njaten. Oh. Layak gagah gedhe dhuwur. Sing biru kuwi Lurah ndi? Kula menika Lurah Ngringo. Oh iya. Iki mburi dhewe ngendi? Ndangkrong. Apik kuwi. Ndangkrong ya, biyen enek sendang sing enek ronge, rejane jaman dadi ndangkrong. Apik. Aku ki mung netepi marang kewajiban, mergo risih kupingku, risih mripatku ngerti karo kamurkane si Duryudana CS. Wis tak hukum intine lak Duryudana karo Sengkuni to kuwi. Nggih. Sakmangke nuwun sewu gandeng kraton menika mboten wonten ingkang ngemudeni. Mboten wonten ingkang dados ratu. Mila saking menika para lurah-lurah sak ngestina sampun golong-geleng gilik ing dados tekadipun nyengkuyung dumateng Ki Bagong Kersa dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Saestu ki. Nyat langening kalangganan klara panta montar. Tinon ler kekonang surem sorotit tanpa adang kasolan pajaring ornameng gegono Janjane batinku ora enek niat nadyan mung sak glugut pengen duwe panguwasa pengen duwe derajat pangkat niatku mung ngelekke Duryudana. Ning mestinipun paduka mboten badhe negakaken dumateng nasibe tiyang sak negari yen tanpa ratu. Kula pitados menawi Ki Bagong ing dados ratu mangke saged mbeta dumateng negari menika tumuju dumateng kamulyan lan kawibawan. Merga kula asring midhangetaken utawi mirengaken ngendikanipun ingkang Rama Kyai Semar, wong ki yen pengin kinurmat lan duwe wibawa syaratipun wonten sekawan. Siji ora tumindak maksiat utawa ora nindakake molima madat madon minum main maling niku kudu disingkiri yen pengen wibawa. Angka loro wong bakale kinurmat lan wibawa lamun to duwe hambek jujur. Angka telu nrimo pandum rejekine pangeran. Angka papat sregem donga syarate nindakake perintah ngedoi cegahing pangeran. Mila saking menika kasuwun paduka Ki Bagong dados ratu. Dadi ratu.